hanya berteman sepi dan angin malam. Sini deh. Ku coba merenungi tentang jalan hidupku. Ku langkahkan kakiku dan menyusuri ruang hati kehidupan. Asik. Asik. Hati selalu bertanya, adakah janji suci dalam cinta? Adakah cintamu? Dek, Nggih, Om. suasana yang sangat luar biasa. Awakku Luar biasa. konco-konco video syuting tolong awakku digawe cilik. Sami kula nggih. Aku digawe putih ya ta. Terus digawe cilik ramping. Cilik Gitu sementing ya. digawe Nah, cilik. pikantuk dawuh Cahyu. Nggih, Kang Mas. Saking bapak-bapak ngersaken sabegebagi. Sabeg-gebagi nggih. Diaturke nggih. Nggih. Gak apa-apa. Mas Widi saking konco-konco Pandawa campur sarine wong digawe Indonesia kasumanggaken di program dicepake diaturke. Ada sabegebagi untuk panjenengan semuanya. Ari Mami iki lho. Endi lho? Pandawa campur sarine. Ning kene wae ya, Dik ya.